Rinawangi main film be nyong ini paling gampang. Jadi pemain ini tidak perlu ngapal di transkripnya, nggak perlu swen. Pemenang kau ono sing nuntut ada bayar di piro tau kau ngapal ki barang ah coto wong nyong yo sutradara yo ora bayaran malah produser ini bareng-bareng do urunan tuku tempe tuku blangreng gitu yang gue dewi-dewi. Jadi ya saya itu selaku penggagas dan pengolah filmnya neng kini kabeh iki. Jadi dialek iki tak tuntun do samar saka sithik. Dadi ora perlu ngapal koyo arek film profesional. Ning kok ora beda hasilnya karo sing wis prof. Jenengane film nekat. Tapi ye randi ragat kepengen mengenalkan Temanggung kita, sebab itu yang kami bisa untuk Temanggung. Ngono lho. Oke video kok ngono lho. Aku Tata lu. Siro lu pat mo nen ate kedelok nang kono piye? Oh, ayo. Pakaiane, Pak. Syukur. Pak Sri. Liane nang burine kabeh, liane nang ya tapi kan karo mlaku kalon ana durung dhewe mlaku pas dhewe ning kabeh pas dhewe ning kabeh awale dialog kok sri ya ya iki wis aja kadoan sawan Pak Grumbul iki nang mburi rene iki Pak iki mlaku alon-alon bareng kabeh ya dadi iki ya dadi ngawali sapa Pak sapa Kang Karto Kang Karto. Salah, antemi. Kang Karto yo. Syukur. Ya Kang Karto aku yo sing salah ya. Sampeyan ora mang ngono. Ya ora aku yo sing salah ya. Ya ora iso ngono ae. Bisa menen timbali. Saya ya. Salah. Terima kasih. Saya menjadi ingat. Artinya sampean bisa digalingan, bisa sadar. Ini jadi pengalian pesan utama. Pengaliannya kan begini. Oh iya ada. Ono pandangan nong gendeng. Ora kupen ya Allah. Nang kai kari. Oh, payah ni. Nang tak serba lagi. Ora kari nak pun. Pantes ki. Wong gendengi nang alas ki. Mbak Sri. Tak tutup aku. Mai mai muna. Mbak Sri. Mai muna. Mai muna kok jatah. Aku kan di sini yang anu kebi. Sorry, sini kan mumet ki. Satu, dua, tiga, action. Oh, jadi Ki Reksa Gomo itu kakak jenengan toh, Mbak Maimunah. Cut. Oke, cepet. Pak, pergi dulu, bocor, Pak. Bocor. Pak, Bapak pergi dulu sini. Bocor. Adek juga sini, Dek. Gini. Ini ngomong sendiri. Itulah. Ini saya mau mati sendiri sama si dulu. Itulah. Ini saya mau mati sendiri sama si dulu.
Satu, dua, tiga, action. Itulah kamu yang sebenarnya. Kamu kesopong itu adalah. Kat, singakon ngono sopo. Jalan ini. Ikan uri. Ah, omong apa? Ayo sebahan di sini. Kak Urus, kok mau ngomong apa? Sama apa Urus Mari Edan? Cepet jawab. Aku ke Jane Uraidan. Oh, ngono. Mergo keadaan sing kudu dadek ketan ya kudu dalem. Oh, asline ora edan. Dane menungso aku jane operasi ora aku. Jane kaya sing ora aku. Nah, pikiran iki jane do edan. Ning sok macak waras. Oh, ngono. Kuwi jane sithik. Wis yo. Semeneng ayo sen. Kita ora aku sak ngono. Iki kaya koyo kek. Kek eksen dhewe iki. Kek eksen dhewe karo Pak Madun iki. Luwe. Apa yang rekam dhewe arep to ketok ndak? Rekam dhewe iki. Oh iya. Oh, ayo ora apa-apa. Seri bae hati. Heeh. Oh. Nomor pira? Seri bae hati. Oh ye. Ah iki ketine iki siji iki. Eh. Iki anak buah itu dem. Dem medeni iki. Wah, kalau ketok karo piye? Nyarane lho.